Korot juga jadi metu alainya apa mah perkara layan hasil kang ora bisa dadi pelanggaran apa mah minaswani nyatane boro-boro contoh al-jizkiyah kang bangsa jus kamu kau ngalapo sapa sira nazma arba'ina ing runtute 40 apane kaidah nasrudatan halih den dawuhaken lawan minu wahidatan halih kaidah siji bahwa kita tanuli kaidah siji kanone waya utawi kawaid kuliah iku minal kawaid saking pira-pira kaidah al kuliah kang bangsa umum latan hasil kang ora dadi kepelanggaran wis ya apa suarura al-jizkiyah warubamas tusnia lan terkadang den jabaaken warubamas tusnia terkadang den jabaaken minha saking qawaid kuliah apa suwaru boro-boro contoh makina tetapine suwar iku kolilatun kang didik tan hasil kang dadi kepelanggaran apa suwar Faya utawi kawaid kuliah alat tahqiq ngatasi kaul sak nyatane iku aghlabiyah luwih akeh-akeh den inggo kagoli bil kawaid kaya kaprae pira-pira kaidah kagoli bil kawaid kaya kaprae pira-pira kaidah al-fikih kang bangsa fikih waha iling-iling ana tangisun iku asro tumandang sapa ingsun ini domnya yang dalam nadzomaken kawaid kuliah rojian kali wong kang ngarep-ngarep al-auna ing pitulung alat tamam yang ngatasi sampurnane kawaid kuliah muakiban kali wong kang ngiring ulan ing saben-saben kaidah siji ulan ing saben-saben kaidah suwiji ulan ing saben-saben kaidah siji bima kelan masalah yustasnakan penjabaaken apa ma minha saking kawaid kuliah ramalan kaidah ya arudu kang anyar teko apa ma li kedue ingsun fil asna ing dalem tengah-tengah nadzomaken al-qaidatu hadi iku al-qaidatu al-ula kang kawitan iku al-ijtihadu ijtihad iku lain kudu ora bisa den rusak apa al-ijtihad ijtihad iklan ijtihad kang bener al-ijtihad utawi ijtihad undang dalam ulama iku lain kudu ora bisa den rusak apa al-ijtihad ijtihad iklan ijtihad kang bener mutlakon kelawan mutlak
Aifil ibadah, aifil ibadah, aufil ma, aufil mahkum alaih. Id ya'rudu ing dalem kan anyar teko apa al ijtihad asaniyah al ijtihad apa al ijtihad itu sama al ijtihad id ya'rudu ing dalem kan anyar teko apa al ijtihad pas tasmilan dakakna sapa sira minha saking al ijtihad lain kodu ijtihad suaran ing kira-kira contoh jumlah dalam gunungan upami nakdol imam oleh rusak imam imaman maring hukume bumi larangan imam, hukume bumi larangan imam koblau kang tetep dalam sakdurunge al imam, koblau kang tetep dalam sakdurunge al imam. Wakismatal ijbari lan andum kelawan meksa hai sumatakun ing dalem kapan-kapan hai sumatuko ing dalem kapan-kapan dijenengaken apa bayinatun seksi bigolatillah dikelawan lupute andum biulatil lagi kelawan lupute andum kosam kang wis mbagi sapa imam kelawan aladi adalah kaiku kaya mengkono-mengkono suaron bil jumlah at-takwim utawi ngaji kerta iyuk salamun den ruwi apa takwim ana sifati naqdin ngatasi sifat ana sifati maksin ngatasi sifat kurang al-ziyadatin utawa talakan bandingi opo iyuksar ing takwim wal hukmalan ing ngitumi lil khariji maring mudda'i lil khariji maring mudda'i kang ora kanggenan barang kang ora kanggenan barang disuruti kelawan pira-pira seksi in akomaha lamun jumenengaken ing asyuhud sapa ad-dakhilu wong kang kanggenan barang bima ing dalam perkara kapsukin kang wis den ngruwi apa mah kultum cap sapa sing istisna ibak didiswalan ing dalem jagaken sebagian iki contoh minasi saking iki
Qaidah ulah indah tamu dalem kan angen-angen ana duru ana bicara khotimatun ayati iku khotimatun anggit pungkasan wayung kodu den rusak apa al-qadha putusan hukum saking hakim den rusak putusan hukum saking hakim bimawat yang dalam biro-biro panggonan pangkut rumangkong rusak sapa sira ing al-qadha iyu khalif lamun nulayani apa al-qadha linnasi maring al-Qur'an awil hadis linnasi maring al-Qur'an awil hadis al-ijma'in utawa ijma' ulama au qiyasi ghairi qabil au qiyasin utawa qiyas ghairi qabil kang ora sama indah kulinasi dalam mungguhe saben-saben bungsa al-qala tau melayani apa al-qadha al-qawaidah yang biro-biro kaidah al-kuliah kang basa gendhengan Amin Qarafi saking Imam Al-Qarafi hadits iki tambahan iku mahkiyah den critakaken apa hadhihi au kana utawa ana apa ma al-qadha hukum kang den gawe ngukumi apa ma au kana utawa ana apa ma al-qadha hukum kang den gawe ngukumi apa ma iku la dalil ora dalil kumujud lalu keduwe ma lalu keduwe al-qadhi atau al-hakim lalu keduwe al-hakim ala ingatase ma Fasuki mongko Imam Suki ayatun alim-alim iku nakola nukil sapa Imam Suki ing aukana ilah pola dawu sapa As-Suki ana utai al-qadha khalafa kang mulayani apa man syartoman ing syarate wong wakaf kang makofaken sapa man wa ma khalafa iku mukhalifun kang lain nasi maring nas indaman ing dalem ulama araf kang weruh sapa man wa khulfu ma utawi nulayani ing kaul alaihi kang iku nutupi ngatasi ma alaihi kang iku nutupi ngatasi ma qaul arba'ati dawe imam papat iku kalbu kaya nulayani lil ijma' lan sepakat ulama pangkut mongko ngrusak sapa sira masyru'an ing tumekané kalau al-ijtihad lain kau tuh wal asutai asal bidzalika ing dalam al-ijtihad lain kau tuh ijtihad itu ijma' sahabat sepakate sahabat naklahu nukil ing ijma' sahabat sapa Sibab wa ana Abu Bakrin pastinya Abu Bakar iku hakam bisa Abu Bakrin di masalah dalam beberapa masalah khulafau kang mulayani ing masail lalu khulafau kang mulayani ing khulafau mulayani ing Abu Bakar Bakrin khulafau kang mulayani ing Abu Bakrin sapa Umaru fi dalam masail kalau nyungkot lan Raden Tusa apa hukume Abu Bakrin laku kalau nyungkot hukumu
iku ana sedene kelakuan iku lae ora ana apa ijtihad asane kang kapindho. Ora ana apa ijtihad asane kapindho iku bi akwa kelawan luwih kuat. Minal awali tinimbang ijtihad kang awal. Inna mongko stune nakdul hukmi iku yu abdi nekaaken apa nakdul hukmi ila ala yastaqilla tumeka yento ora jejeg apa hukum tapi dalikalan ing dalem yu abdi ila ala yastaqira masyaqqatun utawi kangelan. Tapi dalikalan ku ing dalem yu abdi ila ala yastaqira masyaqqatun utawi kangelan syaqiqatun kang banget. Ini anak kalau sukune asan iku idana kodo indal mekene ngrusak apa asan bakal hukmaing iki hukum nakodo mongko rusak apa zalikan nakdu mengkono apa dalika nakdu mengkono hukum kang rusak walu majalan go mengkono sak teruse wamin puru idalik lan iku setengah saking pira-pira pang-pangan mengkono al ijtihad lain kudu ijtihad lauta gayar lamun dadi owah apa ijtihate musolli ing kiblat ing dalem ati kiblat amila mongko ngamal sapa musolli bisa mungkin ijtihad kang kaping pindho kala kodho alan ora ana kodho iku mujud kata lau salat sehingga lamun salat sapa musolli arba rakaatin kelawan papat pira-pira rakaat li arba ijtihadin madhep maring papat pira-pira arah-arah mulai madhep mobil ijtihad lan ijtihad kala kodha amung kono kodha iku mujud tapi nang tapune kelakuan iku laik malura kenoten amalaken apa pisan ijtihad kang kaping pindho dunia yang dalam pura-pura banyak dibati asal ijtihad krono dadi sambungane lah gede ijtihad awali kang kawitan iki kelawan asani bal yatayamam Keminal busa saking puru wamin puru idalik wau al-haqau lamun nemuaken ing wong sapa ibun tukang nemuaken nasab di ahadima kelawan salah siji wong loro bacaan itu kau sapa ibun wong kang sapa ibun tukang nemuaken nasab akhir kang meneh wal aku mungko nemuaken sapa ibun akhir ing wong al akhir kang meneh lam yalhaq mongko ora temu sapa
ahad di kelawan wong wa hukmu lil kharij in agama lamun jenengi sapa al kharij ai mudda'i milkiyatid dar tegese wong kang ngaku-ngaku miliki omah akoma jumenengaken bainatan ing seksi wa gimana den hukumi lahu kedue al kharib apa bihadar wasorot lan dadi apa adaru omah iku dadi ana kekuasaane al kharib summa apa manulin dimenengi sapa adakhilu sapa adakhilu wong kang den takwa dimenengaken bainatan ing seksi hukum mongko den hukumi lahu kedue ad-dakhil apa bihadar wana kodelan rusak apa hukum al-awal kang awal. Bismillahirrahmanirrahim. Kaidah kuliah yang menjadi sumber kata kharaju alaihi malayan hasil, menjadi sumber dari masalah-masalah yang tak terbataskan, yang tak terbatasi, layan hasil dari bentuk-bentuk yang secara parsial, yang secara farjiah. Bahkan nazma arba'in qaidah, bahkan nazma arba'ina qaidatan masrudatan wahidatan Fahakanat ma'arba'ina qa'idah masudatan wahidatan fawahidah wa yaminal qawa'idil kuliyah lata hasil suwarul juz'iyah. Pahamilah 40 qa'idah secara runtut. 40 qa'idah itu qa'idah secara umum yang pembagiannya atau bentuk-bentuk kait, bentuk-bentuk afrod, bentuk-bentuk aplikasinya, untuk prakteknya, suaranya itu tak terbatas. Rubama seterusnya, tapi terkadang ada pengecualian, suarun lagi nakolilah, tapi sedikit yang terbatas. Nah, kaidah 40 faya ala tahqiq aghlabiyah, kaidah yang mayoritas, sifatnya mayoritas. Kalau lebih kaidah seperti umumnya kaidah-kaidah fikih. Jadi nggak mesti aghlabiyah itu akeh-akeh, aghlabiyah itu akeh. Wah, anak asyra'u fi nidamiha, rojan al-aun ala tamamnya. Muakiban kulan bima yustasna. Ini saya mulai membahasnya secara runtut dan muakiban kulan bima yustasna. Saya selipkan masing-masing dari kaidah tersebut pengecualiannya. Wa ma yaradulu fil asna, dan ide-ide atau kaidah-kaidah yang muncul menurut saya di tengah-tengah pembahasan tadi. Yang pertama, al-qaidah al-istilah yang baru bil-ijtihad, qaidah aghlabiyah, qaidah kuliah, jumlah 40. Yang pertama, al-ijtihad la yunqadu bil-ijtihad. Ijtihad itu menetapkan hukum berdasarkan pemikiran, nggak ada nas yang sore. Sholat ini kan wis sore. Solu kamar itu muni sholat. Itu kayak sholat Kanjeng Nabi. Hukum membahas waris itu wis sore. Oleh umi
ummi sudus, wali ummi sulus, gitu kan itu hasil. Enggak sing kuwi. Yang di dalam Al-Qur'an hadis enggak diterangkan secara nas, secara sharih. Akhirnya para ulama ijtihad dalam satu masalah. Menurut ijtihad yang pertama menghasilkan hukum haram. Beberapa waktu dia timbul masalah lagi, masalah itu ada, kemudian hakim ijtihad lagi. Hakim ijtihad ternyata hukumnya berbeda. Yang pertama haram, yang kedua makruh. Nah, hukum haram yang pertama itu tetap berlaku sampai adanya ijtihad yang kedua. Ketika ijtihad yang kedua sudah muncul, maka pemberlakuan kaidah yang pertama itu sudah selesai. Tapi tetap tadi berlaku selama belum muncul kaidah yang kedua. Apalagi aturan pemerintah ketika sudah ditetapkan ini diberlaku. Kemudian muncul peraturan selanjutnya dalam masalah yang sama. Nah, yang pertama sampai muncul yang kedua ini tetap berlaku. Kaidah yang kedua membatalkan peraturan yang pertama itu tidak bisa. Kaidah yang kedua itu mulai dilaksanakan, ya mulai diberlakukannya itu. Al-ijtihad indahum layung kodu, latung kodu bil ijtihad mutlakon. Namanya ijtihad, yang pertama berdasarkan pemikiran, yang kedua juga berdasarkan pemikiran. Podo-podo pikirannya, ora enek hadis, ora enek Quran, sehingga derajatnya sama. Tapi waskas mimin hasuaran fil jumlah. Ada pengecualian beberapa kasus. Seperti nakdul imam li imam mangkoblah. Hima itu tanah milik negara. Yang memiliki fungsi khusus seperti untuk cagar alam. Tadinya imam pemimpin yang pertama, Menteri Kehutanan, menetapkan daerah ini sebagai cagar alam, tidak boleh dibuka untuk lahan pertanian, tidak boleh dibuka untuk lahan pemukiman, tidak boleh. Tapi kemudian setelah menterinya turun, ganti menteri yang lain membuat peraturan baru. Ini ternyata dibuka untuk lembaga pendidikan, tidak masalah. Ini pengecualian. Waki sematal ijbar kai sematakum bayinatun bihulatillahi kosan. Waki sematul ijbar, pembagian paksa yang dilakukan oleh pemerintah kepada pihak-pihak yang bertikai, akhirnya dibagi. Kemudian hai sematakum bayinatun, selanjutnya muncul bayinah, muncul saksi bihulatillahi kosan. Salahnya saksi ini muncul dan kesaksiannya itu membuat berubah pembagian yang awal tadi. Maka pembagian yang awal sing mau niki nek ekon dijabel, sehingga rusak. Hukum pembagian yang pertama rusak. Sing mau nek malah duduk ora berak. Kadzalika takwimu iyusar ala sifati naksin au ziyadatin. Mukawamah takwim, kawamah itu mutakwiman. Ngaji kerto, omah dibagi. Omah regane sakmene, monto sakmene, terus didom nggo anak-anak yang ahli waris.
Montor ini mau dihaji 10 juta. Kono urip mati. Tapi kemudian setelah dihukumi seperti itu, muncul sifat nakes. BHE montore BPKB ini ora enek. Nah, maka pembagian kismatul ijbar tadi berubah, dirusak oleh pembagian yang selanjutnya karena ditemukan nakes atau ziyadah. Omahe maune dihaji kerto 20 juta. BHE kayune jadi tok, Bos. 100 juta ini. Enggak berubah, pembagian yang awal berubah. Wal hukmu lil kharij bisyuhud in aqama ad-dakhil fi ma qad zikir. Enek kharij, enek dakhil. Itu suwi. Roji karo soeb bersengketa. Roji karo soeb bersengketa. Soeb ngarani sepeda motor Roji ku asline naku. Sepeda motor nyatane digawa Roji. Sing menguasai sepeda motor kuwi Roji. Orang yang pada saat terjadi kasus itu menguasai barang itu disebut dakhil. Orang yang menuduh tapi ternyata tidak menguasai barang disebut kharij. Sama omah yang begini awan bilang sini omahku. Aku minum. Kuwi berarti Pak Wandi Idul kono kuwi sing menguasai rumah itu disebut. Orang yang benda itu berada di kekuasaan orang tersebut disebut dakhil. Orang yang menuduh disebut kharij. Lah, itu cara pemutusan hukumnya. Yang benar dakhil apa kharij? Itu kalau dakhil enggak punya bukti, kharij punya buktinya apa? Kharij punya saksi. Dakhil berani dakhil mek sumpah. Kharij butuh saksi. Kharij itu ora duwe barang lemah. Barang nyatane dikuasai kono berarti nek kono nyatane satu level itu wong biasanya lek nyekel barang kuwi barange. Wong lek ora duwe barang kuwi ora duwe, tapi satu sing wis nyekel barang kuwi di posisi yang menang. Nyekel barang kuwi posisi menang. Lah pembuktiannya kharij itu harus mendatangkan saksi. Dan dakhil itu hanya sumpah. Mending ini kasus pertama. Rek, kowe ngarani kae nek mono kowe diseksi ora? Ora. Ya wis kalah. Ora diseksi ngono. Kowe ngarani kowe nek kae lho wis seksine sapa? Ora duwe. Ya wis kalah. Terus dilalah dakhil duwe saksi. Akhirnya rumah itu atau sepeda motor diberikan kepada kharij. Kemudian ternyata itu hukum sepeda motor mereka akhirnya di krono Sueb duwe saksi, akhirnya motor diwenehi Sueb. Orang punya saksi, saya saksinya dulu beli begini saksinya. Saksinya bisa diterima wong ya adil. Setelah itu ternyata si dakhil juga mendatangkan saksi. Saya juga punya saksi. Nah, ketika si dakhil mendatangkan saksi yang kedua ini, hukum tadi itu berubah. Ijtihadnya rusak. Dirusak oleh ijtihad yang kedua. Sepeda motor sing maune kok gowo emang dijabel. Selama ini aku nyewa loh. Selama ini aku nyewa. Nyewa dia maksudnya, ya aku rono-rono nyewa beda, aku rugi man sama, ya sebenarnya ganti rugi man.
Kultu wa fistisnai ba'di suwar min hadhihi inda ta'amul an-nadhar. Pengecualian tadi kismatul ijbar, takwim ini dijadikan sebagai pengecualian dari kaidah hasil lain qadul ijtihad itu nadhar. Masih terdapat pembahasan yang harus teliti lagi. Masih ada nadhar inta ta'amul an-nadhar nek diangen-angen tenan iki jane rusak tenan apa ora, ini masih ada pemikiran. Nyatane sebelum ada keputusan yang kedua muncul, yang berlaku kan keputusan yang pertama. Kok iso rusak? Ini rusaknya kok ngene. Jadi dikatakan ijtihad yang pertama tidak rusak dengan ijtihad yang kedua, itu artinya ijtihad yang pertama berlaku sampai munculnya ijtihad yang kedua. Contohnya imaman qoblah ini kan yo ketika muncul peraturan imam yang pertama, peraturan nanti yang pertama kan itu berlaku kemudian rusak setelah ada peraturan yang kedua. Disebut rusakku indah ta'amul an-nadhar nek diangen-angen kaya cek piye lho rasane nadhar kaya urung plong tenan anek nadhar. Nek pengen jelas kasusnya ya golek asbah wan nadhair sebagai sumber dari kitab ini. Kasusnya piye ya ini kitab asbah wan nadhair. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.